Halo guys, ini sama Alam dan Telo lagi ada di base camp. Yaman di sana. Dia nggak sadar dan kami mau cari sesuatu buat dia yang lagi ulang tahun. Dia maksudnya Telo. Heeh. Kita tanggal piro? 3 September. Telo lahir pada tahun 2007. 6. 6 deh, enggak 6. 2006. Berarti saiki umur 13. Enggak apa? Iya wis telulas. Kan telulas. Kan kata anu. Tong tahun. Oh. Oke, siap. Eh ulang tahun kapan nih, Lam? 14 Februari. Wah, kelewat ya. Ora apa-apa. Kok gayane tak ana seteti lho. Oh, ndek ing kae anu. Ngepasi kowe tak ngetokne sembungan suwe ka lho. Kelingan ta. Oh, kelewat. Sengo Jawa aku wegah dirayake. Aku nek ulang tahun ra seneng edine. Oh, no. Ora di surprise-surprise kaget. Oh, kaget. Tapi nek ngageti ngono aku malah seneng. Berarti ku 14 Februari kaya hari Valentine. Heeh, ayo makan. Elo. Dirayake sak dunia. Wes sambung amat. Sing ndung ngetok iki sekar. Sekar aku lali. Terus bulan bareng aku asine yo ndung teti. Cuma nek bulan kan jak kita tau ngetok nang SJK. Jadi enggak tahu sih dirayakan apa tak. Lah wong ora tahu ketemu teti moro. Kayak surprise kan lucu. Ya wes kita cari dulu sesuatu, mari gaskan. Biasa ngambil sekali. Ya. Aku mah pas ngambil kue tak videoi. Oh, nah ini ibumu. Nugi. Hai. Kan palsu. Oh, ini palsu ya. Enggak, tapi coba takon cara. Apa yo diskusi sik yo. Kuwi-kuwi. Ngene. Aku kok kan diskusi karo Alam. Entar. Diskusi karo Alam kok ora mumet, Mas. Aku mumet sih tadi. Diskusi karo Alam. Pilih roti apa kado? Nek kado iso dinggo, nek roti cuman sekali to. Aku mending roti yo. Aku mending roti. Nek roti ade iso mangan, nek kado mung dhek lilit. Yo kan. Kado. Rotine menang ndi iki? Apa nek aku ngene wae, rotine golek sing cilik. Terus karo kadone apa ngono. Bataku sing ngebut. Bataku. Anu dikai watu cah. Mantu, mantu. Kayak aku dhisik kae dikado bulan watu. Oh tak kadune lho to sitoke watu. Sitoke watu. Watu semene-mene iki lho dilebokke men dikira abote apa. Kok dhewe nang ngaran-ngarani. HP yo duwi barang. Eh jane apik lho kene iki lho. Heeh ta. Kadune lho to sitoke watu. Apik ra kok. Aduh. Apa kok? Yo. Yo yo. Soale nek kado iki dene proyek. Heeh yo. Hah? Proyek. Lah kadone apa? Sik kadone penake apa? Kenapa lah penake sendal? Nek ikat pilang nek sendal. Engko nek ra dadi atimu. Kau separo ta. An sempak. Sempak. Pikiran lu. Ya, sempak berguna lho. Kerap tinggal lho. Marah iso ilang lho, Lam. Tahu sempak yo. Oh, pokoke tak tahu sempak lho. Apa yo? Hotel tak tahu sempak lho. Oh, ya apa-apa? Tas cilik itu kaya aku ya mikir kuih kan mau tas dikono uang minggu lali no tas yang ngirin kaya apa jawa orang oh iya HP sih sana tamu eh tas sih kaya anu ya sih gak mas nih ya kaya ini ya bisa ngak oh kaya ini bisa ngaciyo kaya aku tau ilo tas sendal ki ojo sendal kaya sendal anu ke lo sendal apa kan jenisnya cah sendal sepatu sepatu sendal aja kambing. Oh, tak kambing itu sana bonek. Heeh. Kayak seneng bonek ya. Tapi yo nang kono ki no, kambing. Khusus wedi kuwi kan ono. Tapi mbok bonek ono apa ora bisane bonek paling akeh kelambine. Iya sih. Engko dicoba digolek. Heeh, roti to kelambi wae, Pon. Rotine ling regane 30 cak. Donat ae, nak donat to. Donat madu nak aku kuwi. Ora apa-apa donat madu, Mas. Heeh ta. Donat pancae wis. Kulino mite. Berarti larang kok.
Noe. Pertama kae anu lho telo kae gotlote dikae lilin iki. Permen kis lho astaga. Paling apa iki wowo cah enak cah kae cah. Heeh. Wowo kae paling niat nggawe sih. Opo? Genah mie dikae bundel terus dibentuk kayak kue. Apik dah kae. Enak aja cah. Oh iya. Semangat yo wowo. Oh, hebat no. Tidak senyum yang hanya lagi. Kaya anu itu. Nyindir, nyindir. Tadi kan. Oh, saat dunia. Liane kok ngene iki? Heeh. Pertamane kayak roti Avanza, kayak pinggire kayak permen kae, dikae apa kok jenenge? Anu gede. Ora, ning atine. Ning atine lho. Liane kue kabeh kok aku ngene iki ento. Nah, terus jika iku mau. Lah, saiki lilin gedhe. Ngrayakne nang ndi? Pokoke dipoto. Ora ngene wae. Nang omahku. Nang omahe no. Lah ya ku ya mikir. Nang omahku apa gandeke mulih sik? Ngaranku. Nang omah. Tapi ya ora penak juga. Nang mulih pakai wo. Pakai karo ya ora. Ya ora nembing. Anu. Kan namanya Mas Andika, mulih toh, mulih kan dek, engkau ngerasa aku lah dikei apa-apa, ternyata ngono-ngono kui apa iya, mungkin dek, sabar ya isan, iskatam lo iskatam sih iya sih, emang iskatam sih Mas Andika apa iya? Nenggol aku tapi dikei permen kisi salah malam, teman-teman, sekedar pengumuman bahwa aku potong rambut dan rambutnya jadi lucu kayak gini karena taruh lu dikepras ini. Singo tenan kok lucu. Gini, dikepras. Apik jimat. Ini yo. Masa to? Apa? Iki lho dikepras apa iki lho? Endi to? Iki lho. Tak rapi to. Gundul. Makan iki tak denek iki kudune. Padu wae. Astaga. Wah, aku nek lunga tetep kudu ngelak topi. Tetap topi yang paling utama. Tapi percuma. Bukan lucu toh. Kemarin gua topi tenan. Gua tenan. Mungkin yo. Lucu. Tegane hoe. Dan kabeh lucu aja. Tapi yang topi aja. Berarti mulai sekarang tidak bagus kalau tidak pakai topi ya. Tapi sebaca tak sebar ini ki wah piye. Diparai. Tetap keren dong. Songong. Tuh bapak tau kan dalamnya gula ikat mau. Woi lo jalan terus. Ya ayo. Telah ulang tahun. Telah ulang tahun lo. Pep. Oh ya. Nah, katamu cilik banget nih piye. Dalam ijak mama Hendi ya. Lagi saling. Wes. Kowe nang kene wae. Men. Iya, kata cedak dhewe kae gembel lho. Safira. Basah to. Ya kita ya. Cilik lho. Alam jani. Yo. Lagi. Tak tua. Oh lagi foto. Nggak, ya nggak apa-apa. Kalian tulis saya, saya kata pun. Jarang merah, mana pak? Jarang. Karena perlu imarin. Perhatian di dalam membawa makanan jadi luar dari toko. Lihat madu, jangan juang. Madu ini kok kelegen kaya dah. Ya jandani cahak udah. Ya gitu saya. HBD telo SJK. Jadi aku rasa senang. HBD kini kok apa?
love. Anu. Itu aja simpel. Dah, itu aja mbak. Itu yang kepasang gitu ya. Tunggu dulu ya. Yuk. Enggak lagi. Hah? Tunggu ini saya tanya. Tunggu dulu ya. Piye? Alamnya ngomong direkam pas itu. Sudah? Sudah nanti Avanza ini nih. Bu, nanti Avanza ini. Saya nanti siapa nanti Avanza? Ya Avanza ini apa sih mas? Mobil. Bukarjo. Hah? Barco. Barco siapa? Barco. Sembungan paling. Sembungan kayak. Wes golek rapi kok apa sana? Kaos. Sembungan kaos ah. Saya masuk ke kita to. Apa dono? Mas kak. Lah ini dia. Kok ya delok to lan? Masuk deh. Mana lah aku. Takon noe. Mau ada baju bonek. Bonek. Hah? Yakin susah neng? Kosong kan mbak? Iya. Ya. Kosong. Hah? Nita? Bonek ya apa tau? Bonek PSS. Bonek ya bonek. PSS PSS mbak bro. Gak ada baju bonek om, iya om, lagi kosong om. Sekarang kau baik. Mas kan baik mas. Mantap. Gak apa gini. Susu biye. Wah aku ada susu putih sih. Tak, tapi aku ketok lu deh. Nah, tumbok ini biye. Tiba-tiba kayak lilin. Eta nilin. Ngajaran masak aja. Saajaran aja, satu. Tuh, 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 ini jalan cas. Tapi, aduh. Tas itu lah, kesurlen. Gimana deh. Ya, voting kadu kalah, no. Tenang mau lurus lagi, no. Voting kadu apa? Ya, makan milih lo. Oke, kan sing milih kadu apa milih? Anu. Bingung jan ge. Oh. Oh. Menang wong loro iki nek do milih anu no. Heeh. Ya.